Ah, Milo komen cah, koma wes cah nang gundamu dah. tuh lan cah, wes cowok antik lo. Lu wes nempel-nempel kok cicak wi lo. Ya Men istiqomah cah, istiqomah nang cah. Amin. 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 Amin kan rek. Rumah, rumah, woi. Rumah pokoknya, oke. Amin. Rumah. Rumah iki cah. Sakinah mawaddah rumah kok jare Mas Abim. Nanti ya, deh. Gendut loh. Amin. Kakaknya pas pindah ke Dion, borong tuh bos. Kakaknya pindah ke Diri, ya udah itu gua. Oh, pindah ke Diri. Mama di gua. Oke, siap. Mama wes pusing ngatasi kamu jere, gak kuat mama lulu. Kencet ngene. Ngabari ngono ki mama. Mama kita ya. Terus ngomong lu tadi. Ini ndang tak nganu eh. Nang tak kei pot ae ben di ben resolusi. Iya, ndang. Eh, ngapa tuh? Lu enggak aku tak bunyi di ben bunyi. Nanti itu ya, Len. Ya bos, ngomong itu gak baik untuk kesehatan paru-paru. Jadi lu menikah, ini sih ngerokok. Ngepot aja. Apa? Mas Gilga udah apa tadi itu? Ah, kamu kok ngapa? Udah mulus, mantik. Gila. Mobil itu ini lah. Wes, ngantik. Mobil itu nih, aurane wes aura-aura. Oh, pas ngate, wes ora apa kok wes. Karen balik sih gitu kan foto. Piye piye? Aura nih wes beda ya, Mbak Lun. Iya. Anu aura aura anu iki wes. Aura nih wes enggak mencucu kok. Iya iya. Yo yo. Auranya sekarang ning gitu. Ini kok kan ini kelar malam bos. Kok itu nih podo harus ngimbin kayak itu. Enggak tu nikah watas wijaha bil mahri mazur halan. Alan bareng Alan rame lu kan Alan Manchester City. Alan ini roti. Ya setelah kamu turun aku di bawah ya. Dia turun di kamar aku mau mengganggunya. Kok cuma mau tinggal ya mau tinggal kok. Boleh. Ya wes kayak siapa pemain kerupuk. Ya wes kono. Ya. Wes guys, bundamu arwah ayahmu wes ben quality time mau coba. Iya, wes coba kan. Aku tak gak usah melu. Iya. Wes ben. Thank you. Lek ngono ade rasan-rasan ae ayo, rasan-rasan ade kan sempuni to. Ayo rasan-rasan wong loro iki lho. Wah, umat aku. Hece. Bajumu sih do warna apa to? Ini sing. Hei, tutup ana sing. Bingung gawe warna apa iki ajane. Hece, bajumu warna apa sih to ne? Itu lo mangi. Sing enak to. Yo, enak e. Jajal, jajal, jajal. Bye, bye. Enak. Enggak. Enak. Sayang seno. Enggak. Oh enggak. Titik ae. Titik kok enggak boleh. Enak. Enak. Enak sayang. Tenang lo. Terus lek kamu sayang tak sayang lo. Cara mau sayang disayang dulu. Enak, enak ditelan poe enak enak. Nah, air putih gak? Lek gak mau sayang, tak sayang loh, iku gak sahit. Ya jel sayang, disayang tenan lun. Wes, tapi turu nih, anu, aku tak kerja, aku tapi ya. Semangat ya. Cek, ada rasan-rasan aja. Pak Dek, gak baju apa ini, Ben? Ya, cek, nganu ya. Ki nganu rapat lambi. Ngerti rapat kelambi kan. Wes mudun aku te rapat kelambi mek cece iki. Iya carane mudun. Dilihat akun. Lon mek nyapa to lon perasaan sing galau aku. Lho, kamu galau to? Galau nyapa? Galau nemu. Harus ketemu. Mas Gil sama ini kun mbok sing aku. Oh. Halo sayang Ki. Dek ni lu sekarang ni lah. Astaghfirullah. Lu koyok ni ni lu rek. Makanya iki lu iki gelasnya nang tiling kok kena sikil loro. Gak terus ikan nang cepat.
sayang. Aku nyanyi ya, Lun. Nyanyi. Oh iya. Aku tak nyanyi iki lho, Ris. Ris, aku tak. Aku tak nyanyi iku lho. Makin-makin membelamu. Nah, iki lagi lagu ini Mas ya. Bukan mereka. Enggak ngono. Yo. Mate-mateanku belani kon. Nek ngarepe wong-wong ngono ah. Ya Allah, bojoku ki. Sik ya, sik, sorry. Enggak iso nyanyi nek ngene iki, lek sikilku mau cekel, aku iso nyanyi. Aku kok sing sikil. Nyekel liyane. Iki nesu rek, bundamu iki nesu tenan. Mati-matian ku membelamu di depan. Kamu ki kono njobo kono. Nah, apa kono njobo? Mam, wis ditukokne sate rumah bareng. Saiki ya Allah ki piye to ki Mas sing mlebu dhek lho, Lun. Aku ki ora ngerti apa-apa lho ki. Mimik susu, mimik susu, ae mimik susu, mimik susu. Nah, buatin susu kayak babu nang ya. Ndang. Mimik susu, mimik susu. Beh rewel lho. Dan bayi ini rewel lagi bolo. Itu mungkin rewel lo. Susunya ngerti apa? Ensure. Betul rek. Susunya ensure. Putih rasa vanilla gold. Nah, wis catatan iku. Tenan, ngombe susu sik akeh, ngombe susu sik. Nganu apa ya karepe bojoku ya Allah astagfirullahalazim. Ngombe susu sik sayang. Sayang. Sahih sayangku, cintaku, duniaku. Iya yo, suarane kedengeran, maaf. Suarane opo? Maksudnya kikil gelas mau kilo nanti le. Iya guys, apa? Iya guys. Aku udah goyol. Bukan? Gak sih tuh nesu tau we. Terus aku kin, aku bingung nesu ne, bocah iki ngeki lo. Kamu harus konsisten ya, kamu harus tetap nesu. Kamu harus tetap nesu. Jangan pegang aku sakit. Minggir. Ya Allah. Tamu nih mama. Wes aku. Ya aku di tengah-tengah pokoknya, gak peduli aku. Sudah ngomong nih mama. Apa dikira nih? Mama akan mencobamu. Mama sudah mencoba diriku. Nyapa aku kan sik duwe unyil lah rumah sino. Si menang mama, mama si ngedrung itu nih. Iya sih. Ayo. Peh, sayang. Allah. Coba no anggur saya dulu neng isor aku mau tas buah. Nih sahin buah apa no si Risman lagi. Orang tiap apa nih gino jambai gila rambutku ih cuculanan rambut. Duh tulanan apa neki ya Allah. Ora jawane aku dikelabang. Rambutku ki dek iki meri kok aku iso nglabang. Said kok enggak belajar rambutku ditarik. Sayang. Iki mau nyapa to maksudnya mlebu kene iki. Iki malah arep tukaran lho iki mlebu ning kene. Iki mau kejek dek iki wis tak seneni asine wis kuduk lah kok tiba-tiba mlebu ning ngene. Nyekrol TikTok, mlebu ning TikTokmu. Terus aku malah ya otomatis aku mandek to nesune. Ngene iki malah sok-sok ketok bahagia. Yeah. Asli ini bahagia kan yo. Ya wes nganu apa lihat gambarnya kene tak delok nih ya kisah sejak apa. Ma jadi delok nih ma. Ya Allah coba ini ngono iku langitmu. Lah iya. Gawe susu toris dek niki. Mah. Ya Allah saya iki koyo ngono lho ngerti dhewe to dek iki. Ya Allah tenang. Ini ora apa. Ngene aku ngomong apa. Sorry ya. Enggak sengaja itu tadi. Enggak guys, bundamu ki gak nyapa-nyapa mbek ayahmu tenan. Enggak aku benar-benar marah. Aku marah. Aku marah. Pokok. Marah mampus. Sayang, ya Allah, bojoku. Berani ndi to? Wis ayo nang cikok nang aku susu nang isor cepet. Iya, golek Sahid Ganok curhat ya nek kini. Dan curhat. Iya.
aja ya Nindi. C naik Allah. C. Ya, piye piye. Wis cepetan, Sahid nandi, ora enak to. Kunci opo. Eh, kamu gak jadi marah. Kamu marah wah. Wis nesu pol iki. Bisa. Rek. Kan piye piye. Aku iki arep tuku anu iki mau sirku. Mending nek ora. Diem, bisa diem ora. Sorry ya. Kok bocahe teko isan. Aduh rame iki, aduh. Halo kawan-kawanku. Ya Allah, entar aku ngene iki lho. Suwi lho. Iki aku ya Allah. Ya Allah sayang. Iki kok iki ditekno koyo e. Nyanyi Siti e. Heeh. Mati-matian ku. Ya nyanyi ku. Nyanyi ku. Gak bisa aku lagu ini. Sing resen. Mati-matian ku. Itu sing kuwi. Yo terus ditutup. Sing bohong. Ula sing. Tak kan anak bisa. Wis lo sayang. Sing tak nyanyi nek kae lo, sing wingi lo. Nyanyi mbok sing romo romantis lo. Al. Sapa? Sapa iku jenggan ini, Bu? Masa Te Yani. Lagune pi lo sayang. Romantis. Anggi marit nang, anggi marit nang, anggi marit. Anggi marit. Wis ngomong yo Ya ya. Nah, cepat yo. Gak ngerti lagu ini. Ngerti, tak segampang itu. Ayo. Tak segampang itu ku mencari penggantimu. Gitu. Tak segampang itu. Tak segampang itu ku menemukan sosok seperti dirimu Rismanda. Kau tahu betapa besar cinta yang ku tanamkan padamu. Mengapa memilih untuk menikah? Berarti aku gak boleh ya menikah. Oh. Nah ini bim-bim. Aku pernah ngeloknya bim-bim. Siapa ya? Nggak bisa. Loh, halo? Halo? Cece. Kok bisa nanya lo? Memilih untuk merajuk. Undang merajuk. Aku lo masih suntik jerawat. Kok bisa-bisa nih live ini emang gimana ceritane? Aduh mau ngembuk ya. Iki rumbar. Iki ben didudu-dudu nih le aku ki lagi merajuk iki. Ya. Ben nganu. Suarane. Ngerti lah aku ra jelas masukku. Suarane kok nganu tapi. Suaranya kok kayak tas ulang-ulangan tadi, Bos? Kak. Masa aku lho, Bos. Lah iso dadi jambak kompres. Ya aku dicimit loh. Mau dijambak, dijewet. Oh, aja nangang di TikTok. Kiki rumahku nganu kok gulat tapi gulat sing alusan to, Mbak Lun? Iya, benar. Marah ditempelin aku. Oh, jangan. I kamu sing aneh-aneh. Lah bojoku iki. Terus dhewe ngene iki. Ya dhewe obat nyamuk. Yo tapi obat nyamuk. Obat nyamuk. Kamu milih sik ya guys, aku tak out sik bayar. Nah, ya ta wes ho. Iki pik tolong. Ya, aku ngompet. Ya. Wes aja mau. Iya, iya. Mbak Lun. Iya, lho dhek iki enggak dhewe iki mau. Iki lewe. Ngono. Heeh, Fendi marekne sik wimeng lho. Rapati. Iya. Gak boleh. Lah terus di warpe nyapa? Only fan-nya. Lah kan only fan ae. Kuwi ngelar ning ngonane mbak. Bos, Bos Gil ga? Dalem. Bos Gil. Enggak lo. Iki mau agendane apa tro? Rapat apa nyapa to wimang kok ajane kok e. Suarane kok ini kan sak arepe bablas ning. Bablas ning ndi? Iya. Kojone kok ora cerewet.
Kan Bojonegorone hari ini. Lah iya mamengi kan. Mamengi kan DRP beban yang Bojonegoro. Terus. Karena ada Dik mau bengar nang di Bojonegoro langsung, tapi karena ada yang merajuk. Akhirnya ada strategis. Bosgil, bosgil ga? Kalem. Caranya merayu, lek merayu piye lek merayu. Alah, ben gak merayu. Tekani ngene wis langsung beres. Apa lah, aku kan pas TikTok kan kamar. Aku kaget. Aku TikTok kan di kamar, scroll TikTok. Tiba-tiba metu ngono sirai lek yo kaget to. Aku tekan ning gonane kamar, buka lawang karo ngomong. Mbok yo wis nek mesu, aku ngono. Kaget aku ekspresiku pas welek ke lo. Kudune kan konfirmasi sih apa yang merebu. Tadi ekspresiku wis tak cantik-cantik nih kaget. Terus bar kuwi, piye bar kuwi lagi? Terus bar kuwi. Enggak, baru aku dipetong karo de wis to jones jones enggak api. Dipetong apa nih? Kamu mang lek ngomong piye aku lali yo. Ngomong. Urung sampe omong-omongan. Gas, gas. Tamang itu. Amen petang-petong wis arek hasilnya baru ngiki pitungane. Betul. Gas, gas. Aku tuh sayang mau. Kes kui apa nih? Pitungi kok ora lah pitung karo petong mari sampai muni petong nah. Ngomong Nolo. Ngobrol rong mari masalahe rong mari mamaku teko ngobrol enek rong jam ngono terus nah baru ngobrol ngono pitungnya piye piye wis mari turu terus enek mamaku mlebu ning jero kamar lah kok malah ngomongne bisnis. Oh, aku sampe lali pesen kuwi mau nyapo. Terus akhirnya aku berani kene aku nesuneh lah, lekas nesuneh masih no karo unyil moro. Saiki aku lali aku nesuku nyapo. Iku lek wong e muni sing ngene. Oh, berarti kok lek wong e wis sing kalah. Yo, terus golek perkara neh jenenge. Engko wae. Mas Nuk apa Mas Nuk? Mas Bi, apa wong lanang iki ngono kuwi? Pokoke wong lanang iki serba salah posisine. Wah, kudu sabar Mas Gil. Mas yo wingi jimur raket badminton dikeprukne, kudu sabar. Nyesar. Enggak oke, gak apa-apa, pokoke dikeprukne aku yo oke aku. Kowe tadah ae pokoke wis. Iya toh. Ya Pak Nona iki. Enggak. Pindane apa iki? Ketoke kok wayahe nganu. Kok ditempekne plafon iki. Panas-panas lho iki. Ditempekne plafon apa cecak. Asli iki. Prismanda ditempekne plafon mbek ayammu, Cah. Ora gedhe-gedhe nek tembok iki aku. Iki opo lho jane? Kok itu ya aku jahat kok memang jahat mana ada oh cuma kok emang rasa kasar ini terkenal lagi-lagi Mas Gil hati-hati lo lagi-lagi Mas Gil boyoknya orang mari lo Mas Gil ga bos Gil ga lek boyoknya orang mari lo ndak ingi aja mau nganunah toh emang iya ntrano aku kayaknya penyapa, aku kan lagi berperan. Iya, berperan. Nah iya, aku lagi boyoknya saya tas mari tambahan mana? Kurang, sumpah pengen roh aja nih saya nyapa. Saya yang ditutup ya, saya. Eh? Hehehe.